Bismillahirrahmanirrahim. Tentang keistimewaan lain dari bulan suci Ramadan. Muga-muga kita menangi bulan Ramadan paringi sehat, iso ngelaksanaan Ramadan, poso, baca Quran dan ibadah-ibadah sunnah lainnya. Niki damel semangat niki. Wa an Umar bin Khattab radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala idza staiqadha ahadukum min naumihi fi syahri Ramadan wa takharraka fi firashihi wa taqallaba fi janibi ila janibi yaqulu lahu malakun. Lek ana wong bubu pas Ramadan terus tangi awake obahanan, obah ngiri, kene tangi iku malaikat ngucap, "Gum barakallahu fika wa rahmatika wa rahimakallahu ta'ala." Wis ndang tangi ya wis, ndang tangi yo. Muga-muga Gusti Allah paring barokah lan paring rahmat nang awakmu. Fa idza qama bi niyati shalah yad'ulahul firash. Wis begitu krusek-krusek tangi niat kate salat. Iku lemek sing gawe turu, mbuh kafire mbuh ambene ngomong. Wa yaqulu Allahumma a'til farasal marfu'ah ya Allah. Tiang niki sampe paringi kasur atau tempat tidur sing luwih empuk, luwih apik, luwih dhukur. Cek kene tilem walaupun sebentar tapi puas ndang ibadah malih. Fa idza labisa saubahu yad'ulahu saubu wa yaqulu begitu tangi gawe pakaian iku ngucap Allahumma a'tihi min khulali jannah. Ya Allah, san paringi tiyang niki pakaian kok swarga. Ya Allah. Wa idza labisa na'laihi tad'ulahu na'lahu wa taqulani. Wes wong njupuk sandal. Malah gawe mlaku. Sandal mah ngomongi. Allahumma sabbit qadamaihi ala sirat. Ya Allah. Sandale mah ngomong ini sandale. Saman tetepaken ya Allah. Langkai tiyang niki ten sirat mustaqim cekak kepreset. Wa iza tanawalal ana ayat ulahu al ana wa yaqulu mari kena wangi ngutik panggonane wudu mbuh kran mbuh apa ngono sing diutik kanggo wudu mah ngucap Allahumma a'tihi min abwabil jannah. Ya Allah san paringi tiyang niki kendi mbuh tong mbuh kran sing gawe wudu kok swarga. Wa idza tawadha'a lek wis wong imang mulai wudu yad'u lahul ma banyune mah ngomong ya Allah. Wa yaqulu Allahumma tahhirhu minadz dzunub wal khotoya. Ya Allah. Banyune mah ndonga ya Allah. Sampean bersih tiyang niki saking dosa dan dari segala kesalahan. Intine apa sing digawe kok utik wong poso ya. Sing diutik wong poso, sing digawe wong poso, sing dinggeni wong poso iku ndongakno kabeh. Wa idza qoma ila sholati yad'u lahul bait. Terus wong iki mari wudu sembayang di omah. Omah yo ngomong. Yad'u lahul baitu wa yaqulu ngucap ngene. Omahe mah ngomong ini. Allahumma wasi' qabrahu wa nawwir kufrahu wa zid rahmatahu wa yanzurullahu ta'ala ilahi birahmah. Ya Allah.
sampeyan jembaraken kubure tiyang niki. Sampeyan sinari kubure tiyang niki. Lan sampeyan paringi rahmah, sampeyan tambahi rahmat. Wis Gusti Allah ningali dengan penglihatan penuh kasih sayang. Wa yaqulu inda du'a ya abdi minka du'a wa minal ijabah wahai hambaku. Kau berdoa, doa darimu, aku yang mengijabahi. Wa minka su'alu wa minan nawal, awakmu jauh apa wis tak paringi. Wa minkal istighfar, awakmu jauh sepuro. Wa minal ghufron, aku sing ngapura. Masya Allah, mugi-mugi kita sedaya diparingi kesehatan, panjang umur, saged melaksanakan ibadah puasa Ramadan kanthi semangat, kanthi ikhlas, sekal semanten.